Mas Anto, Mas Binjo DKI. Jadi sebisa malih katur dumateng Mas Wawan kalian Mbak Dani, monggo. Persis barongan. Monggo katur dumateng Mas Wawan kalian Mbak Dani. Bu Desi. Gada. Monggo. Monggo Mbak Dani, Mas Wawan. Niki nyuwune sing ayu-ayu, Mbak Eni. Nggih. Sing ayu-ayu. Sing ayu-ayu sing ganteng ora? Ora. Sing tuwa mersinden. Tuwa ki tak mimi pokoke kok janji suarane ki metu. Ana mojo kaget Sri Lestari ki ngene wong mumet. Mumet teruwet apa meneh sing cok osong-osong gedung. Kae kok. Mbak Eni, sak mangke wonten melih. Apa? Wonten Mbak Yasinta. Mbak Yasinta. Nggih. Nah, iki lekku sing ngopeni aku ket bayi. Ket bayi tekan gede. Nek ra munggah kebangetan. Nggih, sewangga. Nggih mangke wonten Mas Anto nyuwun prawan Kalimantan. Nggih. Kok dire kersane wiji. Kudu gelem kok tanggung jawab kok. Mbak Dani monggo Mbak Dani, Mas Wawan. Nah itu dilayani itu. Aja tang hitung Bu. Wis tak bayar Bu. Ada bapakne ra trimo ya Bu. Nyanyi. Nyanyi mboten nyanyi. Lagune apa? Perawan Kalimantan Mas. Iki Mas Anto tanggung jawab ora? Kudu kok. Apa wedi karo bojo? Nggih, Mbak Eni. Nggih. Tak ceritani. Pripun? Cilik kuwi nang Bangyoso. Nggih. Bahasa Inggris SMA nang ketahuan. Jadi nang kene ra saya tang hitung. Sing maune jam 4:30. Tapi Jam 5. masuk itu. Syukur tambah karo bengi. Alhamdulillah amin. Karepe. Cocok ora nek karo bengi? Wah, cocok ya. Ya cocok nek regane cocok. Hah? 2.000 ki bayar sindene tok entek Mas. Ayo Mas Toro ki kan timbul 200 tukang kendang tok kurang. Sone urung lek ron ku ya gede-gede kok. Lek ron Ini nang ndi? wis lunga kok. Bobo. Men asuh. Men danang ae. Nek nyora bayaran ora apa-apa Mas. Liyane. Ayo Mas. Wonten perawan Kalimantan monggo.